ngombe kopi niku senengane para wali. Niku wonten riwayat Simbah Kyai Sirat Payaman. Niku waliullah Magelang. Niku ketika santri-santri itu sedang bahsul masail. Apa hukumnya wong dikir kok nganggo gedek? Gimana dasarnya? Wah, sik buka-buka kitab macam-macam perdebatan. Mbah Sirat niki rawuh. Terus Mbah Sirat nyuwun kopi. Pembahasan sementara mandek karena menghormati rawuhnya Kiai Sepuh dan itu sudah jadi akhlaknya santri. Terus Mbah Sirat gitu kopi niku diunjuk. Masya Allah nikmate, Masya Allah. Diunjuk meleh, Masya Allah. Unjuk meleh, Masya Allah. Gedek ping 3. Wis bar niku mboten dawuh pitak mengatakan apa-apa. Ya sudah, kula tak pamit. Santri-santri iki teruske apa ora? Wis gak usah terusno. Kita sudah mendapatkan jawaban. Simbah iku ngunjuk kopi saking nikmate gedek. Berarti orang dikir kok gedek ya saka nikmate.